Tak takoni kowe jujur kowe isih ngaku sebagai murid SD Kanisius Sengkan apa ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Bapak guru. Bagong isih dadi murid SD ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Petro. Us. Anu Bapak guru. Liyane iki murid-murid iki kabeh do ngabekti karo Pak Guru. Liyane iki kabeh do bangun miturut karo Pak Guru. Ming murid loro iki lho sing nggegerke sak kelas. Nggegerke sak sekolahan. Jos, Pak. Jos dengkulmu mlocot. Kowe ora mlebu pirang dina tak takon. Non? Ora mlebu pirang dina? Seminggu, Pak. Ah kok ora mlebu kok nganti seminggu ora mlebu ki sedina rong dina kena. Ning aja nganti seminggu ndak ketinggalan pelajaran. Mangke kula nusul. Pelajaran kok disusul? Aku ora seneng sebelum metu ana. Dereng, Pak. Emoh, Pak, kula kepengin melu pelajaran. Ngopo ora mlebu? Anu, Pak, sowan Simbah. Simbah ngopo? Gadah damel supitan. Sing disupitke Simbah. Anu putune Simbah, Pak. Ming ora ming mbahmu duwe gawe supitane kok ora mlebu seminggu. Seksi konsumsi, Pak. Lho. Sesuk nek ora mlebu ora apa-apa ning nganggo layang. Nggih, Pak. Ning Pak Guru kula layangi mboten bales. Pak Guru ku rasa perlu bales. Ming pemberitahuan supaya kowe iki ngerti nek buru kowe iki duwe gawe, mbahmu duwe gawe, terus engko pelajaran iki tak susulke. Sesuk neh ora kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Pengen dadi cah pinter? Pengen, Pak. Pengen duwe pangkat, duwe derajat? Pengen, Pak. Sinau sing apik? Sendika, Pak. Sinau ning omah, ora mlebu ning sinau. Sinau, Pak. Aksara Latin ana pira? Wonten 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Pinter. Aksara Jawa 20, Pak. apa wae? Ana caraka data sawala pada jayanya maga batanga. Basa Inggrise hujan. Rain, Pak. Nek deres, Bres. kuwi jenenge wong ora tau sinau. Nggih, Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Basa Inggris pancen kula rada ora seneng, Pak. Lho. Basa Inggris iki basa internasional, sok bakal kowe nggunakake, sok bakal kowe merlokke basa Inggris. Nek mongso kala kowe gareng tekan luar negeri apa ora nggo basa Inggris? Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Tapura ning sesuk anggere ora mlebu seminggu neh tutuk sirahmu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ngestakaken dawuh, Pak. Nganggo layang. Nggih, Pak. Ngagem perangko mboten Sakaremu. Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Bagong, Halo, Pak Guru. ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu? Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Sebabe apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Nggak ada panas babar blas. Mula kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau? Sinau, Pak, murid teladan. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ana pira? 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G A Z. Komeng A U Z iki apa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Mengke mboten. Ya mboten sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo. Murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora.
Kaya Gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana Caraka. Terus apa ya? Ana apa ya? Data Sawala. Hah? Data Sawala. Hah? Data Sawala. Data Sawala, Pak. Bar Data Sawala. Padajayana. Hah? Padajayana. Rada seru. Padajayanya budek. Padajayanya budek, Pak. Ah budeke iki rasa. Oh, budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar Padajayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mau baca. Kok mlagu iki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mau baca. Hah? Mau baca. Hah? Mau baca. Mata tengah, Pak. Moto tongo dengkulmu mlocot ya ora. Apa? Gareng dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Uya kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip iki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4. 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cak-cek. 7 ping 3, 21. 21 saka 7, 14. Siji udo. Siji 0. Kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak. Kula nek diutangi ra tau nyaur, Pak. Hubungane apa? Ora 2 ping 2. bawat. Dia cak-cek. Cacer dadak. 6 ping 6. Bawat. 9 ping 9. Bawat. Ora iki. Kok meng 4 kabeh iki. Aku ki lek ngitung tekan 4. Bar 4 aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ora. Sae Gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah tunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong. Ana duren Njaluk, Pak. nggo sike. Engko sike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku lho seneng banget kali duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih. Dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Iki piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas Tukijan tuku kuwi ning kono apa? Neng kono aku ngerti kok ya. Oh ya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000 nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Sing kilonane sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 6 ping 13.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Usike regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Pira? Oke banget. Lah iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Ngene gentenan ya, Tru? Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep. Nah, kana murid kana.
Gareng maju. Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Gareng matematika. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya. 3.445 dipara 4.445. Wah, angel banget, Gong. Ah goblok kowe. Pira? Sithik banget. Iya. Biji 0. Ngati-ati lho, sekali lagi 0 ora munggah. Kok langsung ra munggah? Iki kanu langsung ujian terakhir iki. Gareng ngerti bobote Gunung Merapi? Ngertos. Bobote pira? Ora umum. Pinter tenan. Wih, cah cerdas hitung-hitungan. Petruk tahu weruh kodhok? Ngerti ayo. Ngerti. Kodhok kae nek melumpat sepisan lompatane 1 meter. Nek melumpat kali jembare 3 meter ping 3 putar kowe. Skak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping pira? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blung terus renang ora mlumpat meneh. Oh. Cah kaya ngene kok ya akale pinter ora. Dadi guru ora pilih se, ngono lho. Murid sing siji dikenai pertanyaan sing gampang, sing siji dikai pertanyaan sing angel. Pamrihmu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengarep dianggap wong goblok, dianggap wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C iki diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora.